dodol nang pasar sih Riko sapa sing jaga, Mbok? Wong nyong arek dodolan nang apa sepatu demi tuku. dodol nang omah demit sing tuku. Ayo. Lah kok iso? Dodolan ra oleh Riko. Nya dodolan ya. Kono dodolan. Oleh Demi ora? tuku. Oleh ora? Ora oleh dacarke. Lah kok ora? Dacarke nang pasar. Lah kok nang pasar sih? Ora ana wong tuku nang omah demi sing tuku. Ya Allah. Njaluk dongane. Nyong kira dagang ke. Aja diamuk-amuk wae. Hei. Gelem dongani apa ora? Ya. Riko kok kaya ngono sih. Wong arek dagang kok kaya ngono ra oleh. Ka ndek duit po tak wehi 50.000. Tak njaluk duit. Ya wis nek ora nyarak dagang ya. Ah salaman apa ora? Dino iki kok ora gelem ngamuk dulur. Es ngamuke kaya ngono wong arek dagang kok ora oleh. Pamit, Mbok. Salaman. Ki mereng utangel. Oh.